Tangkeping asta sarwa sumembah ing cengku ering kanan, sinartan eninging cipta rumasuk ing sanubari, anyuwun rumantahing puja hastawa saking Rama miwah Ibu, mring estining driya demira bebrayan tansah manggih kanugrahan kabagyan lan kamulyan saking Gusti kang Maha Welas lan Asih. Punika salah satunggaling tradisi Jawa ingkang dipun lampahi minangka tanda hormat lan nyuwun pangapunten dumateng tiyang ingkang langkung sepuh, kadosta bapak ibu, simbah utawi sesepuh. Sungkeman inggih dipun lampahi wonten ing kalodhangan wigati, kadosta nalika riyaya pawiwahan utawi acara adat liyanipun. Sungkeman punika minangka wujud bakti lan adab asor dumateng tiyang sepuh. Tata cara sungkeman tunggal yaiku nyiapake manah lan badan. Sadurunge sungkeman niataken kanthi tulus nyuwun pangapunten. Kalih, sikap badan menekaken dengkul utawi jongkok ing ngarsaning tiyang sepuh kanthi sirah tundung. 3. Ngucap pangapunten. Nyuwun pangapunten nganggo krama alus, contone sinuwun kula nyuwun pangapunten saking kalepatan kula. Sekawan, manggo tangan utawa sikil tiyang sepuh. Pegang tangan utawa sikil tiyang sepuh minangka tanda hormat. Angsal pangestu tiyang sepuh. Tiyang sepuh ngucapake donga lan pangestu.